teko lek aku kaget ning kono ana kenya lenjer kuning tur rambute dawa durung tepung sak tenane kuwi sapa kenalan karo wanita mbok cobanen lek aku tembungno pengen trawong ben atiku bisa lega ya ben lek aku Joko Tua turutono dikenalke wis trimo kok cilik aku isih Joko lek aku pengen kenalan karo wanita aku isih Joko lek durung nate kenalan karo wanita mbok cobanen lek aku tembungno pengen trawong ben atiku bisa lega ya ben lek aku Joko Tua turutono dikenalke wis trimo kok cilik aku isih Joko